sakne iki pasti luwe. Aku udah panganan sih yo, tak jupukne yo. Oke. Iki pirang-pirang dino iki pirang soal kucing mesti karo omahku kan. Lah, kadang ki tak wae panganan, soalnya mereka mesti ketok luwe. Mana aku ya mesti ada kucing-kucing liar. Tapi piye meneh kadang sakne. Tapi aku kan gak iso balik kabeh. Iya sih, di rumahku ya kucing bisa akeh. Sino aneh. Gila, bisa kali kucing kamu gila. Nyapa ya Rara? Assalamualaikum. Apa Rara? Waalaikumsalam. Bapak bajan, deloken to Mbak Rara. Padha nyekeli kucing girik aku. Kayaknya apa toh Gis, wong lucu loh padahal kok ya wedi. Ngomong-ngomong rek aku nganu harus shelter. Shelter iki gelem nampa kucing-kucing koyo ngene iki, kucing liar ngene iki. Dhek yo ngurmati kewan-kewan liya. Aku iki nganu apa menerima kucing-kucing liar ngene iki. Sampai intinya iki koyo piye yo ngadopsi cara Indonesia niki sampai enek wong sing gelem ngopeni. Oh, alah, kira-kira kuwi ndi, Mbak? Dek, Blok Agung. Oh, alah, cedek berarti, Mbak. Yo lumayan sih gak patian kok kene. Oh, ben aku lah tau rono. Kadang ya dhewe ngerasa urung iso nyewangi oke, tapi secilik apa iku bantuane tetep berarti. Lo setuju Mbak, tindak tanduk becike dhewe masih cilik nanging iso ngewangi tiang-tiang kang butuhake, termasuk kucing liar teng griya kula. Kula waune mung kula sukani panganan, nanging suwe-suwe kula nyadar yen rutin makani kucing iku dados luwih sehat. Mikir ya, dhewe iki nulung kucing gak usah sing perlu neko-neko, penting dhewe sing punya becik sampeyan. Lan dudu mung kewan, manusa padha kudu diulas asihi. Contoh cilik ae ngewangi wong sing kesusahan. Ngewangi wong sing kesusahan iku iso marakne hubungane awak dhewe dadi raket. Mergo yen awak dhewe iso ngewangi awake dhewe kaya ngewangi diri awak dhewe. Dadi awak dhewe iki luwih peka terus luwih becik tumindake. Ngono lho rek. Nah, nuli ini sepodo-podo makhluk urip, ndarakne urip iki luwih berarti. Mbuh iku rupa kewan utawa rupa manungsa. Kabeh duweni hak kanggo ngentokne bantuan lan welas asih. Mangkane Gis, gak usah pati gila lan wedi karo kucing utawa hewan liyane. Selagi hewan kuwi gak ngganggu awakmu. Nggih, Mbak. Benjing malih kula ajenge makan kucing utawi kewan liyane sing gak keurus. Tapi aku ki panggah wedi. Lah aku ngongkon kancaku ae apa aku nyumbang panganan ngono ning shelter saged apa mboten, Mbak? Oleh ae tindakanmu kuwi ya wis termasuk tindakan sing becik. Kabeh menungsa uga bisa tumindak becik marang sakpadha tiyang gesang. Sapa wonge gelem ngajeni marang sakpadha tiyang gesang iku mesti diwelasi aji saka makhluk urip liyane. Entuk welas asih saka tiyang gesang, entuk welasan becik saka Gusti, saka tumindak becik iso dadi memayo hayoning pribadi. Mergo ajining awak saka tumindak